Sonten menika dalam damel video tentang griya Jawi ya Pak. Ngapunten, mohon maaf bagi bapak-bapak yang belum tahu bahasa Jawa ini pakai bahasa Jawa Pak, yang mungkin agak campur-campur. Nah menika pendopo limasan Bapak, pendopo limasan sakonipun 10 sedoso amargi niki saka ageng-ageng terus wiyar niki Bapak, niki wiyar 1 meter. Nah saka sing tambahan menika Bapak, nah kalian menika dados sedoso saka gurunipun sejatosipun nggih cekap 8 mawon niku pun kasebat limasan terus sampun kiyat. Nah niku tinggi nambahi napa niku gagah mawon dados dosa. Nah menika mangke ndak wonten acara muludan ngagem basa Jawi, basa Arab. Nah kalau wingi damel vlog ngagem basa Indonesia Pak, menika basa Jawa nerangaken bilih napa gamelan menika dan sinkron sangat, saya sangat menawi pun napa gabung kalih limasan joglo pendopo panjenengan nggih kados jodohipun Pak. Kados ngene napa Cina ning jingjang pas napa monggo dipun wastani. Nah menika saya banget Pak di setting dipun napa pasang wonten pendopo keren Pak. Nggih reginipun pinten dalem mboten ngono ya, kami mboten menjual napa niku seperangkat niki nama gamelan. Monggo pun padosi ke empu-empu gamelan sing sampun wonten teng Jogja, Solo monggo. Nah menawi wonten bapak-bapak ibu-ibu tanglet menika dimensinipun pinten, ukuranipun pinten niki limasan napa ngajeng menika pendopo nika 13 niki dugiri niku 13 ya Pak, 13 lajeng dugiri niku 13,5 Bapak nggih, 13,5 mengsah 7 sampun wiyar Bapak, sampun satusipun nggih saged langkung wiyar niki saenipun nggih di atas 2,5 lah, kali setengah meter napa 3 meter. Keranten niki halamanipun pengen ragi wiyar dados niki kula damel ragi sempit. Tapi niki saged langkung wiyar Pak, pamanipun songo napa sedasa sekalipun mengsah 11 tesih saged Pak, tesih sangat mampu karena niki pendopo ageng lah ngoten niku. Pengertenipun mawon 1 meter. Nah sakonipun pinten? Nah sakonipun niki 18 Pak, 18 lemu. Nah wingging menika limasan modern Bapak, limasan modern. Benjang dalem nganu Pak, dalem upload. Nah lebetipun matur sembah nuwun sampun mahrib.